Arek iso ngegas-ngegas barang saiki pinter, ha? Wah. Kok iso ngegas pinter kaya manuk emprit? Ora kok wae santene titik ta, Bu? Enggak. Wae santene titik no, Bu. Kelet nang lambe ku lho. Nyoben. Kan santen titik. Nyeceleken ya. Kelet lho Bu iki, Bu. Masih neno. Yo. Mun sik tak cipone santen. Mudu no, mudu sik bar putusan. Nah lho masamu teluan apa-apa malah ana. Campurono ketan iki lho, Bu. Ketan. Aja kok santennya gung dimasak sana. Ora oleh mam ketan kok. Cilik kok. Iya le, kowe kare ngocah kaya manuk emprit lho le. Lenggahno lho, Nak. Yo. Bocah kok iso. Wah. Ben jaluk sih, Bu. Ben jaluk sih, Bu. Wah. Beh. Nesu lagi. Wah, nesu nih. Mancali le, Bu. Nesu, Bu. Wis ae. Nah. Nesu, Bu. Ya, lepak ya arep lho. Aku ki seneng lho ya, ngene iki seneng ya. Seneng sob. Nek santen iki kadang kan ora dimasak ngono kuwi. Weh, Ikan sili kan gak oleh. seneng tadi Pak yo, ngerti seneng lak tumbah lelet. Wih, pinter menel sik cilik masih kecil kok pun pinter kaya ngene. Pun pinter lah adek. Nggih, heeh, masih kecil pun pinter. Aku lu nang aya ditumbane jajan nang kok. Bane jajan. Jajan apa lho, Dik? Hah? Canten. Apa Dik? Jenang cumcum ya. Gemes aku ora Dik. Malah warek kok. Ben senengane opo lho, Bu? Iya. Sego jagung pernah nek arepne suwehno ngono ae. Malah ben kebal awake. Boleh nek opo-opo doyan ya anu malah Oh iya apa-apa ya. kenceng awake. Alah. Utang kabeh sak. Padahal rasane anyep jejet orane asin dan apa iki. Iya doyan. Nek. Ora pas kule. Tanganku dikocaki lho iki lho, cono. Beh. Bocah kok iso Ibu lorong iyam, sumuke kaya mbuh. Lilene wong tak dukne rek sik papat kene. Mati sana. Patang biji. Iya. 45. Entar sik dengaran. Alhamdulillah. Lenggah ngono lho le, ibu aku ki lho. Duduk le. Duduk. Weh, nopo sih? Ala aku nyoblos kaya gini gila ya.